Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladhi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Walladhi ja'ala hadhihi laylah mubarakah. Bidu'aina Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa balighna ramadhan. Dan nak sing gelem ngamin ni piye. Allah mboh. Wanti dongane muga-muga Recep iki lho berkah. Sya'ban yo berkah. Wa balighna ramadhan muga-muga kabeh iso teko ramadhan. Allah malah ndlongop. Malah sing KKN iki muga-muga ndang mulih, muga ndang mulih. Wong KKN kok kudu ndang mulih lah. Kula biyane 40 dina sik kurang apa aku. Ngono ya. Ayo dolangi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladhi arsala rasulahu rahmatan lil alamin. Walladhi ja'alana minan nahdiyin. Walladhi ja'alana minal muttaqin wal aminin was salihin. Allahumma barik lana fi rajab wa sya'ban wa balighna ramadan. Allahumma ja'alna wa iyyahum min ahli ilmi wa ahli khair. Min ahli ilmi wal manfa'a. Min ahli rizki wal barakah. Min ahli sikhah wal afiyah, min ahli salihah wal salihah, min ahli sabri wal ikhlas. Ya Allah, mudahkan urusan dunia kami, mudahkan urusan akhirat kami, bimbing hati kami, anak-anak kami, masyarakat kami ya Allah, bimbing bangsa kami ya Allah, rukunkan di antara kami, damaikan kami semua ya Allah, jauhkan kami semua sifat iri, dengki, hasud, sombong. Rabbana innaka jami'un nas liyaumi la raiba fi innallaha la yukhliful mi'ad. Sarang-sarang rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzaban nar walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu Allahu Allah Allahu Allah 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 ya Rabbi ya khair al mudi. Allah Allah hati kami semua ya Allah, amankan negeri kami ya Rab, damaikan negeri kami ya Rab. Allah ya Rabbi ya khair al mati. Allah salam Muhammad di matang para alim, para masyayikh, para bini sepuh, aji sepuh ingkang tansah kalau taklimi. Alhamdulillah sakat hadir malih datang melis
Bapak Kepala Desa telah barangkali pun yang hadir, alhamdulillah. Para kebincang Kecamatan Gardusari, polisi ini enek, tentara ini anak, es aman kabeh, banseri yo kompak. Tidak terlupakan DPL kita yang luar biasa niki. Mbah adik kelas kula apa piyaku lali gila lho nggih. Nggih, toe-toe gayane lali nggih. Kang Sis Wahyudianto niku kat suwian niku yo panggah lemu yo ngono iki. Nggih mangan jajan yo seneng. Nggih, kula yo sik pisan niki lho ngaji di sugi gedang, sugi jeruk, sugi salak. Para masane ngaji karo kon mangan apa piye. Nggih, alhamdulillah Dr. Rizka Ahmadi LC. Ini juga mungkin baru kali ini ya the first impression kita berjumpa ya. Saya juga ela-ela ngene yo alumni UIN 1 Tulungagung. Wah. Saya juga pernah menjadi presiden mahasiswa. Presiden dhisik dhewe saurung enek presiden mahasiswa. Kula dhisik dhewe sing mencetuskan presiden mahasiswa yo kula niki. Lho cah, rungokno ela-ela ngene yo. Alumni UIN 1 Tulungagung. Panjenengan duwe anak pengen kuliah neng UIN 1 Tulungagung, gampang. Apa maneh pengen kuliah gratis? Carane mung siji, paling utama apal Al-Qur'an. Wis free of charge. Apa jeneng gratis? Lah ra percaya titipno Kang Sis Wahyudianto kae wis. Mahasiswa dan mahasiswi PBL KKN di Melis yang saya banggakan, alhamdulillah KKN niku pokok ilmune demen marem apa wis penutupan ngeten iki wis pikirane mulah-mulih tapi KKN yang luar biasa di Melis ada laporan sungguh luar biasa. KKN yang ada di Melis Kecamatan Gandusan niki luar biasa, tepuk tangan dong. Makanya bapak ibu ingkang hadir, para jamaah, kula nyuwun paseksen panjenengan. KKN saking UIN 1 saking Desa Melis niki sae napa awon? Awon napa sae? Sae napa sae? Ayo Mbah Mudin, budal Mbah sapi kabeh. Ayo al hadirun rahimakumullah, muga-muga sing teko niki kabeh termasuk wong sing bejo donya wal akhirah. Muka-muka termasuk wong sing marem teko titik wancine kabeh dipun paringi padang dalane jembar. Kok kubur iki piye to padang atine? Iso padang dalane jembar rejekine. Nyapa kok jembar kubur iki lho arep ning ngendi bodhoan iki. Ya Allah ngarep tulangi muga-muga sing teko niki kabeh teko titi wancine dipun paringi padang atine jembar rejekine. Amin Allahumma amin. Wong urip niku sing penting marem leres. Kula yakin sing teko niki kabeh termasuk wong sing marem. Lek ra marem ora mungkin iso teko kene. Marem bareng utamane teko dok bodho oleh kotaan. Angkat tangan sing urung oleh kotaan jajan panganan. Wis Kang. Mas yo kacang tok. Alhamdulillah sing penting disyukuri kanthi ngucapne alhamdulillah. Umpamane ben dina enten pengajian ngeten niki napa nggih purun dugi purun terus sing ngundang sapa? Oh Mbah Lurah. Ya Allah. Allahu sholli Muhammad. Pun bismillah kesempatan kita saat ini hanyalah minta ridha kepada Allah. Lek wis diridhai oleh Allah urusan apa ae gampang, ning donya gampang, ning akhirat gampang. Wis to pokok yakin apa neh mahasiswa dan mahasiswi Tulungagung pokok yakin kalian akan jadi alumni yang sukses. Ora usah mikir dadi pegawai negeri apa ora. Eh, sing penting sawahe ombo. Mobile akeh. Montore akeh. Contoh sapa aku? Kula niki 5 saudara. Mas kula sing pertama juga profesor, direktur Pascasarjana UIN Tulungagung. Yang kedua nggih profesor, bahkan di Amerika S3-nya. Ketiga kepala dinas pendidikan Tenganjuk, dokter terbaik teng Brawijaya, Sen STPDN. Keempat kula nggih dokter, kelima adik kula teng Pemda nggih alumni UIN. Subhanallah, kabeh pegawai negeri sak bojone kejaba kula. Yes. Pernah kula ngudoro teng Abah, Bah? Iya le. Pripun lho Bah niki?
kepiye kok akeh meni. Nggih. Pripun lho Pak, kula kok ora dadi pegawai negeri ngono nggih. Terus napa dawuh abah kula? Nyokang, dene tutupe SPN ora apa-apa. Nggih. Ora nek tutupe tak tutupe ngene kan ya ora penak nggih. Ya jenenge mahasiswa, biasane enek tutupe. Nggih, lah mergo mahasiswa ya tanpa tutup ora apa-apa. Jenenge ae mahasiswa, apapun terjadi ya ora apa-apa. Ya ngendi-ngendi ya ngono kok. Nggih, cekit-cekit-cekit-cekit. Nggih. Kang pindah-pindah-pindah rada. Ditorong ya. Pas sor lampu ya. Iki nene. Wis ora apa-apa, ora apa-apa nggih. Rada wis ceblok-ceblok wae panganan sing selawatan kae lho. Ben ketok ana mongan, mangan lah sing ngaji lho jeruk rasane. Ya cah gedang we kene iki. Wis penak to renes. Ah jeruke kowe sitok ya nggih. Nah, wah. Ngesaki sitok mo rasane. Allahu sholli Muhammad. Pun bismillah dipun toto atine awake dhewe muga-muga iso duwe rasa ning marem ning donya marem ning akhirat marem muga-muga kanthi seduluran selawase ngeten iki iso dadekne awake dhewe istiqomah anggene pun ngibadah. Wong urip niku sing penting nglakoni perintahe Gusti Allah. Padha karo para mahasiswa, para mahasiswi sing penting kuliah. Sing penting ngerjakne tugas oleh nilai api apa elek pasrah karo dosene. Kula mbiyen termasuk wisudawan terbaik cum laude. Cah kene. Angge saya kalau ketemu dengan Mas Ki ini LC dulu di Mesir atau di mana? Di Mesir juga ya. Terus Khirij min Aimahat. Dalul Ulum Jombang, subhanallah. Dulu kula niki pernah ikut tes kuliah di Misra. Tahun 98, 871 se-Indonesia sing lulus mekur wong rolas termasuk sing nyekel mik niki. Wah, oh, tepuk tangan dong cah kene. Tapi 4 bulan kemudian kula pun ngurusi sembuarang anit pun duki Jakarta badhe budal ibu kula ngebel em soem mulio aku rali lo kue kuliah neng kono. Bayangkan dapat beasiswa gratis S1 kon mulih. Lah piye neh? Akhire ya jenenge ridhoallah fidhal walidain kula mulih. Sebelum pulang saya ketemu dengan guru saya, ya ustadi, kaifa ahsanu minni an ta'allam fi Misra aw fi Indonesia? Paling orang mudeng sampean kula. Nggih, kula takok, wahai guruku, mana yang terbaik? Saya kuliah di Mesir atau pulang ke Indonesia? Apa kata beliau? Fastakhir billah, istikharah pada Allah, minta pada Allah. Bengi kula ndonga, duh Gusti. Duh Gusti, kopine legi apa ora? Rasane sih wah sih panas. Nggih, duh Gusti. Kula pripun iki? Wangsul napa terus? Akhirnya apa? Kula pulang ke Tulungagung. Kuliah di Stein saat itu. Lah, pomo ndak kuliah teng Tulungagung, mungkin kita belum tentu berjumpa. Maka jadikan kesempatan ini perjumpaan kita, jangan sampai ada dusta di antara kita. Wes mangkane para mahasiswa-mahasiswi ora usah renorno, sing penting enek tugas dosenmu lakonono, kerjakno padha karo awake dhewe ngibadah, sing penting ibadah, sing penting pasrah ditampa ora urusane Gusti Allah. Apa nek arep enek pemilu, pilihane beda ora apa-apa, sing penting rukun disangoni lurae tampanono. Loh, payo ngono to. Ora disangoni kok njaluk meneng. Kaya aku ngene iki lho biasane nek Suryane, nek J Samsune, Sampurnane, ora nek apa-apa mosok ngaji ngene kok andalan. Wah, kecemplung kepik tenan iki. Wah, ciloko iki. Wah, tutupin neh lah. Ya lah nasib. Kowe ya ora ngerti kopi barang atau pe mbok liyane sing
yang ngono ki lho jenenge menungso, menus-menus kakean. Ayo, sing penting kita semua di bulan ini, bulan yang penuh berkah, di bulan ini sebagai syahrullah, bulannya Allah, mergane mlebune nggone bulan Rejab. Lek bar Rejab terus Sya'ban, mari Sya'ban terus poso, mari poso terus bodo. Nyuwun sewu, sing dingen-ngen, sing didemeni posone apa bodone? Bodone. Tuku klambi anyar tinggi poso apa bodo? Nyiapne jajan arah-arang ginang lan sekitari tinggi poso apa bodo? Ngijolne duit anyar tinggi poso apa bodo? Ngresiki omah, ngecat omah tinggi poso apa bodo? Kliru kabeh. Kudune poso sing diramekke ora bodone. Allah Karim. Kenapa? Karena ketika Rajab adalah syahrullah, Sya'ban syahrul Rasulillah, Ramadan syahrul ummati Rasulillah. Mangkane Rajab ki bulane Allah. Rajab Allah menurunkan rahmah hidayah dumateng kita kabeh. Awake dhewe sak iso sak mampune kon nglakoni perintahipun Allah sing diarani ibadah salat. Mangkane ilmu nglakoni padha karo nanti kita tanggal 14 Februari wis to, ayo kita jaga bersama stabilitas bangsa kita. Kita bangun kedamaian, kita bangun kerukunan, ojo goro-goro pilihane beda ora takok-takokan. Sakuatkan selagi kita masih bisa bersatu padu. Apalagi masih berkibar Nahdlatul Ulama, masih ada Ansor, Bansar, Fatayat, Muslimat, lan liya-liyane pun, Indonesia tetap aman dan jaya di mata dunia. Tepuk tangan dong. Iki lek ora tau dadi komandan Banser ya ora mungkin nggih. Cah kene masa kepik akeh ya biyene. Allah sholawat Muhammad. Ayo, sing penting gumigrah, sing penting semangat, sing penting tangi kabeh, ojo gampang turu sore, semangat awake dhewe, sing penting tenanan, lek wis Allah maringi dalan, innama amruhu idza arada syai'an ayakula lahu kun. Lirilir. Ki lho ilmune rungokno. Sik, wayahe, wayahe, bismillah. Kopi turane kepik. Yo ndak pati legi tenan deh. Lirilir tandure wosumilir tak ijo royo-royo tak senggo temanten anya. Loh ndi base dem. Nah ya ngono lho. Lah lah bismillah. Panggah iki. Nggih. Nggih, memang ndak gelem takok Pak Sekdes, we takok Sekdes. Wah, wow, ya ini biasanya lek ngaji senengane kopi tanpa gula. Tapi ning lepeke biasanya enek gula aren, ngono ya. Ya pandak Surya Boji Samsu ngono ya disiapne mosok ngaji ngene kok andalan piye. Bocah angon penekno blimbing kuwi lunyu lunyu ya penekno kanggo basuh dhadhati ro. Lah ya ngono karep cah teh. Sik iki apa jenenge grup? Hah? Alena, pernah ngiring saya? Belum, belum. Urung tahu ya? Berarti urung tahu tak sangoni. Oke, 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 oke. Cair, cair ya. Koncone yo dipikir. Rongewunan di mang. Wah, ciloko iki lali ya. Wis 50.000 ora apa-apa ngisi kas. Ana ya. Sampai rata bui balik. Peh, endi rongewunan ku mangi? It is the mean of a jedot. Yeah. Mumpung padang rembulan de, mumpung jembar galangane, yo sura
surah iyo. Wah, enak mah. Nung jatuhnya gue wayang aku mang tenang. Roh ngene tak gawak nih wayang. Wah, begitu. Ngene kong, awal dewe ngene ki ngopi rene gula nih. Ora popo tru, sing penting ketok gambari rupane ireng. Mau lurai ngenteni awak dewe, tapi ketoke kok ndak ndang ngongkon perintah sapa perangkate tuku rokok piye ya tru ya. Yo mbok bene to. Kira-kira ngono, wes mari ngono perang lah jatukno. Solek dundang neh, dundang neh. Wassalam Muhammad lir ilir tandure wus sumilir hadroh alaina dados. Lho endi radang muni-muni wong 50.000 enggak meneng. Lir ilir tandure wus sumilir tak ijoro yoro yo tak senggo teman ben ayat jangan benet to bimbing Nabi Muhammad lunyu lunyu benet no kanggo basur dodo tiro tiro dodo tiro kubitir beda ing pinggir dodo mono trumatono kanggo sebo mengkosore jember kalang ayo surah sallu alaihi lir ilir andure wong sumilir tak ijo royo royo tak sanggo temante ay jangan penek to bimbing kui lunyu lunyu penek to kanggo basur dodot iro dodot iro kumitir verdae pinggir tontomono jumatono kanggo si bombang kosore mumpung badang rambulani mumpung jembar kalangani yo surah kok ndak podo ngono ya ngene kok ora apa-apa iki mangkan pengen tak tes biasanya kan lir ilir biasanya kan ngono to ya harus ada improvisasi wah kaya jeneng mahasiswa lha wis bar KKN mari ngono PPL mari PPN terus skripsi mari skripsi terus wisuda mari wisuda bingung terus mau kemana pacar wis ora duit ya tau motor elek silian HP koyok larang-larang orang enek pake tani alah lah remek gaya nih sementing gaya jas alma mater wah tapi nyuwun sebab ibu jenengan kok duwe mantu alumni UIN 1 Tulungagung bejo jenengan tenang tepuk tangan dong tenang mahasiswa niki pun diuji pun dibelajari wis tau mahasiswa UIN 1 niki ora tau mikir duit pokok oleh berkat ha-ah. Andalan ora teko adik. Wassalam Muhammad. Pun ayo balik kita sementing bahagia marem. Wis tok lek wis atine marem, apa maneh Allah menakdirkan kita semua yang datang di tempat ini termasuk wong sing sehat. Lek ora sehat ora mungkin teko kene. Ngono ya. Pilih sehat apa lara? Pilih sugih apa melarat, pilih marem apa susah. Sok lek Ramadan trawehe pengen gelis apa suwi, gelis ngaji ngene iki pengen gelis apa suwi. Ora padha iki piye to mbah iki? Sesuai dengan permintaan nih koordinator mengke kula jam 9:30 selesai. Ya karepku to sing nyekel mik-mik aku dhewe. Pengen suwi karek suguhane bapak apa ora?
piye wong jeruk ya sintekne, gedang ya dijaluk karo sing selawatane. Lah piye koncone dipikir to lho. Ya deh. Lo salah Muhammad. Maram, apa meneh kita marem bahagia, kita masuk di bulan Rajab. Rajab adalah syahrullah, Allah menurunkan rahmat, Allah menurunkan hidayah, Allah melipat gandakan nikmat pahala nih. Kok gelem ngibadah di bulan Rajab dilipat gandakan dening Gusti Allah. Apalagi ada peristiwa yang luar biasa di bulan Rajab sing diarani Isra Mi'rajipun Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikisahkan subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Lailam niku tembunge bengi. Allah memperjalankan Nabiyuna Muhammad di malam hari, zahiran wa batinan, roh dan jasadnya wujuduhu kabeh hadir marang Gusti Allah. Berarti ketika nampi perintah konsolat, Kanjeng Nabi laisa fil manam, Kanjeng Nabi tidak dalam tidur, tetapi dohiron wa batinan, roh dan jasadnya langsung hadir datang Gusti Allah. Berarti perintah salat awak itu ya kudu jasad dan rohnya hadir tengasane Gusti Allah. Iki lho maksudnya. Lek wong orang duwe iman ora mungkin percaya. Diperjalankan di malam hari minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, lajeng mi'rat munggah teng Sidratul Muntaha. Lek orang duwe iman ora mungkin percaya. Apa maneh perjalanan itu di malam hari, dikawal dengan tiga malaikat yang luar biasa. Pertama malaikat Jibril, kedua malaikat Mikail, ketika malaikat Israfil, penyiup trompet. Kita semua yakin dan sadar karena saat itu ketika Kanjeng Nabi ini kok gatel-gatel piye ngono ya. Ketika saat itu Kanjeng Nabi diperjalankan oleh Allah munggah di langit pertama ketemu dengan Nabi Adam, di langit kedua ketemu dengan Nabi Isa dan Yahya, langit ketiga ketemu dengan Nabi Harun, di langit keempat ketemu dengan Nabi Idris, di langit kelima ketemu dengan Nabi Yusuf, Nabi Musa dan Nabi Ibrahim, di langit ketujuh langsung sowan datang Gusti Allah, diperintah kon nglakoni ibadah salat ping seket. Kanjeng Nabi sifatipun sam'an wa ta'atan. Jadi Kanjeng Nabi nunggu lihat diperintah dening Gusti Allah langsung jawab nggih ngestokaken dawuh. Diperintah ping 50 niku langsung jawab nggih ngestokaken dawuh. Tapi lek bocah melis lek dikongkon wong tuane ora pernah jawab nggih, rata-rata jawabane seto. Le ndang adus seto. Enten cah kene ngono kuwi. Akeh ya. Padha karo wong mahku. Le ndang salat seto. Ya Allah, tapi Kanjeng Nabi langsung sami'na wa ta'na, sam'an wa ta'atan. Nggih, ngestu akan dawuh. Ya Allah, makane ketika diperintah kon ngaji langsung nggih yo ngono maksud dene kipas angin cukup gawe serban. Nggih, ngestu akan dawuh. Iki penting nih. Mangkane awake dhewe lek wis urusan pasrah marang Gusti Allah, ilmu yang terbaik piye? Kelawan Allah Kang Maha Suci, kotoran kulan rinolan wangi. Niki lho ilmune. Titirakati diriyadhoi zikir lan suluk, jangan tilali zikir lan suluk, jangan tilali. Seketewu wis tak sangoni kok panggah ra gelem nabue apa penak yo tido ngani. Oh nggih mboten niki kan saking demene ya lah iki jenenge cinta dengan Kanjeng Nabi saking mareme kita sampai lali tabu wane piye ah tabui mbok guyon-guyon kula niki lek ngaji senengane guyon kok wis to tenang-tenang ya jam 9:30 selesai lah.
Yeah, tabu ini. Yeah. Kelawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rino lan wengi. Nanti tabuan ini. Saya. Pilih yang pertama apa yang kedua? Sembarang. Ya, lo berarti ki pinter iki lek ngono ki nggih. Yang ketiga ora enek iki mangku siji loro tok anone pun. Bareng-bareng ya. Iya, kelawan Allah kang maha suci kudu urang ngulat rena lan wengi. Dite ora kaati andiri ya doi dikeran sulo aja nganti lali ya Rasulullah. Titik ngono lho ya engko lek terus malah ngajine titik. Nah, ketika tugas kita semua Kanjeng Nabi diperintah dening Allah kon nglakoni salat ping 50 langsung jawab nggih ngestaken dawuh ketika sampai di langit ke-6 dicegat dening Nabi Musa. Ya Rasulullah, duh Gusti Kanjeng Nabi, napa sing diperintahkan Gusti Allah dateng panjenengan? Napa dawuh kula lan umat kula ken nglampahi ibadah salat ping pinten ya Rasul? Ping 50. Napa dawuh Kanjeng Nabi? Ya napa dawuh Nabi Musa? Ya Rasulullah, hal yumkinu ummataka an tusalli bi 50 marah? Napa mungkin umat panjenengan ya Rasul salat ping 50? Abot tenan abot. Kira-kira ngono ya cara intonasine. Lajeng pripun ya Nabi Musa? Panjenengan nyuwun keringanan malih dhateng Gusti Allah. Wis to, aku isin ora-ora wis to kowe njaluk keringanan dhateng Gusti Allah. Oleh-oleh engko lek diringanaken. Munggah neh ketemu dengan Gusti Allah nyuwun keringanan. Dilongi 5 dadi 45. Ketemu dengan Nabi Musa takoni, mandhap ping pinten ya Rasulullah? Ping gangsal ya Nabi Musa. Ya Rob, hal yumkinu ummataka antu sholli Nabi 45. Napa nggih mungkin ping 45 ya Rasul? Si abot 45 niku. Jenengan munggah malih nyuwun keringanan. Munggah neh. Teko dhuwur dadak ngombe kopi bismillah. Wis bene anake yo iki. Mari ngon tidokne 5 dadi 40. Mudhung malih ping pinten ya Rasul dadine sekawan dosa ya Rob, tak sik abot ping 40 nyuwun keringanan malih. Munggah neh nyuwun keringanan. Teko dhuwur sik ngenteni dadak malah bismillah. Suci payo malih plempok kan. Wong kula niki lek ngaji enek kopine, enek kencure, enek larutane, enek Bokari Sweet, enek degane, pokok rena pitu sak rokoke barang biasa. Allah sholawat Muhammad. Akhire munggah medun sampai ping 9, jadilah perintahnya cukup 5 waktu saja. Ada ya, sing disingkat dengan Islam. I Isa, S Subuh, L Duhur, A Asar, M Maghrib. Mangkane Islam sing beto Kanjeng Nabi Muhammad. I ingin, S selamat, L laksanakan, A ajaran, M Muhammad. Lek pengen selamat laksana no ajarane Kanjeng Nabi Muhammad. Ngono lho karepe. Mangkane sampai awak dhewe diperintahne ayo gimana kulo niki guyon berarti tadi rokok tenan aja nih piye. Lah iki janda oh enak wis ora madhe kan loro to sing sitok sing selawatan ya Kang ya ta kan rokokmu andalan to sing sitok tak saane ngono ta
mergo ndenek koreke lah ngaji kok dadak karo rokokane po yo penak. Pun balurah ra situ kok golek neneh dadak. Pun santai. Kulo sing penting dalam gulane lagi mboten. Kopi niku sing sae sing pahit. Nggih. Lho, Kanjeng Nabi niku kalau ngopi ndak pernah ada gula. Nggih. Bahkan kopi tanpa gula itu tidak akan menjadikan asam lambung naik. Jenengan kok duwe lara mah, duwe lambung, ngopi tidak apa-apa. Sing penting aja mokduki gula. Lah, wong biyen niku lho ora tau enek wong kena lara mah lambung. Ngene apa nggih? Mergo kopine niku lho sae lek ngracik. Carane piye? Gawe kopi dhewe, kopine sekilo, berase patang kilo, ditambah karo kambil. Mari ngono lek ndeplok ora pati alus rada kasar. Nggih. Terus mari ngoten jenenge lek napa jenenge wingkon niku rada ireng dadi nggih setengah pereng-pereng piye ngono kae lho. Niku lho malah sehat makane wong biyane kuat-kuat. Mergo jamune orsinil. Lek saiki lele. Oh, bae ngeluh. Itu kopi ngene, kopi kok ndak te enak ya kopi apa ngono. Nggih. Kopi yo ora pati panas, mang mumpa ora ya. Wong biyen niku orsinil jamune mangkane wong biyen rasa wong biyen kuat-kuat wong biyen sehat mergo jamune asli nggih jamu temu ireng bojo lemu neng ati sik to kok ngomongne bojo ki nyapot nggih lek kuru piye lek kuru jamu cabe puyang bojo kuru rata umadyang mbuh kuru mbuh lemu ya ben sing penting sehat ngapunten Mbah Lurah lho kula wau niku lho dugi ndurenan tibel bojo kula abah kemana istriku abah ngaji di Melis lho Melis itu mana abah Gandusari ya Allah babah jenengan iku lho nyawu poso ya lek makem ya mbok sing rodok kathah kok titik men mengke dahar lho Pak. Oke, aku ya ngono. Cek lali lho mengke. Lah teko dok tak pikir lek kon mlebu ning kono apa ning ndi. Lah bae langsung kon munggah. Aku wis tak sang, aku lenggoku ning kono sing enek jajane sing ngendi. Aku wis ngono barang. Lah piye DPL ya ora ngrenahne malah mon kok piye Kang kabare. Oke, aku ya ngono. Mangkane ya wis ngono kuwi lho jenenge nasibe menungsa siji lan liyane ora padha. Lho, lek tinggi marem-mareman, penak-penakan, kula kali jenengan penak pundi? Ya penak jenengan. Oleh jajan apa nek babagan kamtip mas iki lho ya suguhane akeh gedhang enak anu enak. Lah aku dintekne Mas. Allah karim. Allah salam Muhammad. Akhirnya munggah medun. Dadilah lima waktu. Kita semua diperintah kon nglakoni ibadah sholat lima waktu saja. Subuh, duhur, ngasar, maghrib, ngisak. Niku sing paling abot dhewe sing nopo? Subuh. Lek kula ngisak. Ngisak niku waktune tawa, tapi okeh wong bodho lali. Contoh aja tabui salat ngisak ganjarane wis ngerti ning akeh sing lali krungu adzan etok ora ngerti lah kok jebule nongkrong ning ngarep sing nom-noman lah kok jebule nongkrong ning warung lah kok dilalah kopine ora genah salat subuh gede ganjarane nanging uga gede godane waktu subuh pancen adem hawane arep budal dikandoli banser lek kompak bodone ditakoni ya subuh apa oke jarane kira DPL yang ngono kira. Ya Allah, Allah sholat Muhammad.
Mangkane saisane ayo kita melaksanakan perintah agama. Sing penting lakoni, Allah bakal ngangkat derajat kulo dalah panjenengan sedoyo. Lek istiarani zahiron wa batinan, roh dan jasate kudu hadir tengah sani Gusti Allah. Salat kudu tenanan, ora oleh salat ki mek kurti batin. Ndak oleh. Kudu tenanan. Nggih, ketika membaca lafadz yo kudu jelas. Yo lek iso diusahakan salat kanthi jamaah. Mergo maiso salat dhewe khusyuk dengan membaca bacaan yang fasih mek kursi siji ganjarane. Ngono ya. Tapi lek gelem jamaah ganjarane 7. Lek maiso dhewe lek salat ngene koyo khusyuk-khusyuk wae. Allahu akbar. Wah. Enek sing tangane ngene. Enek sing nyisih. Enek sing begagah. Allah. Ya jeneng Mas oleh maca Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wis ta masya kaya khusuk-khusuk. Ya ta. Yo mek kon siji ganjarane. Ngono lho. Tapi lek gelem jamaah, ya ta, masya delongap sing diwaca mangki apa. Masya salat mari ngono sing penting manut karo imam. Ngono ya. Masya ndak iso bacaane bener. Ora iso niat sing bener, sing penting niat ingsun salat padha karo imam wis sah. Sing penting jeneng nyapa bojoke Mbah wangsul jam pinten lah urung-urung sakone. Nggih. Sing penting manut karo imam. Ya toh? Maso niate mek niat ingsun salat padha karo imam wis sah. Sing penting jenenge imam aja mok sebutne. Kok disebutne jenenge imam keliru malah batal niat ingsun salat nderek Pak Sis Wahyudianto. Ada ya. Lah tibake imame kuwi malah Mbah Lurah. Batal. Ngono ya. Aja peh mentang-mentang sik enom aku gah kalah karo imam. Disi imam. Imam urung rukuk disi rukuk ya batal. Tuh, tugase makmum manut karo imam. Imam rukuk ya melu rukuk, imam sujud ya melu sujud. Sekalipun bacaane makmum urung tuntas, imam kok wis Allahu akbar ya langsung nututi Allahu akbar. Ojo sik tak terus nih, ndak oleh. Manut karo imam. Loh, imam karo makmum niku sanggane abot ndi? Abot imam. Ganjarane oke ndi? Kok makmum ya padha. Apa enak men oke makmum. Ganjarane padha, meso makmum mung meneng tak. Tugase mek kur jawab, warumangdu bi alaihim waladdallin. Ya wong jenenge manut, warumangdu bi alaihim waladdallin. Omongnya manut ya. Amin. Warumangdu bi alaihim waladdallin. Amin. Sing penting lek imame kukur-kukur yo aja melu kukur-kukur. Omongane to, Bah. Yo enak. Wong jeneng imam ku yo menungso. Sauring imam sore dadak golek rambanan. Ya to. Terus kiraken bismillahirrahmanirrahim alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kata tenan iki mergo kena kepek iki mang. Kala sawfa ta'lamuna thumma kala sawfa ta'lamun. Batal apa ora? Lah makmume yo melu kukur-kukur batal. Terus sandinge ngomong, kowe iku lho meneng jamaah kukur-kukur sing ngomong yo melu
kari siji meneng. Mangkane aku meneng ben ora batal. Lah meneng kok batin. Iyo le. Wong melis enek ngono kuwi. Akeh, wonge ya teko. Lanang apa wedok? Wong lanang, keton apa ndak? Oh, keton rupane apa? Ih, ketuku kuwi. Wah, ditenono kuwi. Kok ijo ya, mbok ireng apa piye ngono kaya pas ijo ketuku ki mang. Nggih, ya untung ketune dhuwur, pagi memek akeh malah iki. Dhuwur. Wah, jan nasib iki mbok jenengke ta mbok ngali-ali rono kowe kowe. Wah, jan romasan aku pengen ngaji lho, yo ngaji wis yo. Ndak krim nyeblok ning kene ta untung kowe, Beh. Iki jan ngaji penuh dengan cerita. Jamaahe akeh sak kepike barang. Allah sholat Muhammad ora popo ngene ya mangkane dadi wong ora sa gampang resula iki penting niki umpamane yo uripe awake dhewe kadang yo enek sing ketok marem enek sing ketok susah iku yo mung ketoke nyawang Mbah Lurah koyok penak-penak oh sing lakoni durung mesti rumongso penak tapi biasa nih roto-roto lek wis dadi lurah ya rada penak mangkane didongak nih muka-muka sehat ngono lho ya sak perangkate nggih muka-muka sok kok pengin maju neh ya diparingi kemudahan dan donga kan ya apik. Mangkane kula niki didugani para calon-calon niku tak dongane wis to muga-muga kowe diberkahi aku ya ngono. Awak itu ora sah rena-rena, ora sah mikir demen nomor siji pilihan, demen nomor loro pilihan, demen nomor telu pilihan, tapi lek ora nyambut gawe ya ora mangan. Ngene lho ya. Ning kudu panggah milih mergo itu menjadi hak asasi kita kabeh. Ojo sampai golput, siapapun yang terjadi sing dadi ya kuwi sing terbaik. Ngene lho. Penak to? Penak ora usah tetep mikiran. Gimana para kiai kok semuanya ada ning kono enek kono ora usah mikir. Lho jenenge kiai ki ngayomi. Ngono lho. Dadi lek enek kiai diayomi Indonesia ini aman ketika ulama dan umarok bisa bersatu. Ngono kok repot. Nggih. Mangkane wis to awake dhewe ilmu yang terbaik kudu duwe ilmu ora popo. Contoh ibu-ibu ndak duwe suweng. Ora sambung karo bojone, yala Pak, kuping ora nek isine belas. Wis to ora duwe suweng ora apa-apa. Lah suwenge jenengan kuwi iki jenengan jiblapan. Gitu. Terus sing arep nyawang sapa? Ora duwe kalung ya ora apa-apa. Kalunge jenengan 5 kilo. Ya to jenengan jilbaban. Ya sing arep nyawang ya sapa? Gelek kalung mok tokne ning jabone jilbab. Kowe dikira kalung ora asli. Loh, nggih napa nggih? Nggih. Wis to penak ora apa-apa. Montor elek ora apa-apa. Sing penting ora macetan, ora kreditan. Kena ditumpaki tur manfaati. Ngono ae. Kulo niki ya ngono, ora dadi pegawai negeri, ora apa-apa, sing penting sak wae. Ombo, mobilnya akeh, montore akeh, sapine akeh. Bojone siji. Wah, akeh guayane, wis gak rena-rena aku. Wong Pak Sis paling ora wani kur gayane tok. Mboten, mboten. Nah, ini penting niki, mangkane abah niku pernah bilang, "Le, wis to, ora dadi pegawai negeri apa-apa, Le." Lah tak sawang kalau awakmu wis enak haji bolak-balik, umroh bolak-balik, sawahmu ya sak mono mbiyane. Malah kula saat ini merintis pondok pesantren tahun 2022 berdirinya. Nggih, baik tahun ini sudah 1 tahun 7 bulan. Ada 1,176 santri yang mukim putra-putri. Tingkatane SMP, namanya SMP Internasional. Uang gedung gratis, pendaftaran gratis, SPP gratis, mangane bayar, mangane bayar, tolong atur saya ketewu. Nggih, mangan peng telu juga njumuk dhewe. Di rumah ada 3 kurikulum, pertama kurikulum SMP Dignas, kedua kurikulum Makhrusyah Lirboyo, ketiga kurikulum KM Ingontor, plus kurikulum Tahfidz Quran bagi anak sing ngapali Al-Quran. Lho, sapa ngira, sapa nyono?
Ya, sekalipun kita selaku orang tua tidak termasuk ahli ibadah, tidak termasuk ahli Quran, tapi anak eko ahli ibadah, anak ahli Quran, so iso ngangkat derajate wong tua. Mangkane dadi wong ora usah gampang resulo. Montore elek ora sing banter, montore elek ora bojone elek. Sapa mau dijol mong kaya montor bojone elek diijol. Ya Allah, wassalam Muhammad. Bon, sing penting kita ngelakoni perintah agama. Salat kudu dilakoni, ojo sampai awak dhewe ketika diperintah kon lakoni ibadah salat, kok dadak duwe ukara repot. Sapa lho ning donya sing ra repot? Lek ndak repot ya malah ngrepoti. Repote dadi petani. Ngene apa nggih? Sholate terkadang lho mriki napa usume apa maneh wayahe panen sholate sok ora kopen tenggen kula tandur apa maneh wayahe tandur sholate sok mundur repote dadi polisi. Ngapunten lho Ndan. Ya mumpung enek wong. Salate terkadang apa maneh wayahe cegatan. Salate sok kedandapan. Ya sik mending repote dadi mbah lurah. Loh iki lho. Salate sak wayah. Sik kene iki lurah apa kades? Kades, kasihan deh lo, lurah ki nang kutha kono. Repote dadi Pak Kades. Enek becen ora becek kok kaya bet. Heh. Lho Mbah Jan. Buanter medes-medes ning piye. Aku dirokok Surya Sito ngene iki mong. Lurus tok awakmu lho cah ke mangke. Allahu sholallahu Muhammad. Aja mikir repot, justru malah eman ketun. Ya Allah, sembaranganin duit termasuk uang sing sugih tapi kok ora gelem sholat. Eman ketun termasuk uang sing ayu kok ya ora iso sholat. Inilah ya, makanya ayo ganti ilmu ni rajabiyah, masjidmu sholat dirameke nggih. Ning roto-roto masjid saiki bodo sepi, sing rame neng warung kopi. Mergo enek wifi. Lek pengen rame masjid musola, madrasah pasangan wifi 24 jam unlimited. Ngono kula niki duwe kampus kok nggih duwe pondok pesantren kok nggih duwe madrasah. Tenganjuk kula pasang wifi. Madrasah jam 4 biasane mulai ini jam 2 wis beyek guru sak murite wifi-nan. Ya ngono jam 3 mari ngono salat ngasar wifi dipateni jamaah kabeh. Bengi para mahasiswa bareng sak bodho nggawa laptop turu neng masjid. Ngerjak nih tugas karo wifi nan. Lah perkembangane ngono kok. Nggih, mangkane sampe kula ning gawe ukara ning kalo. Kalo cah lagune Taman Juruk kalo ya. Neng kutha Solo modolan mudi. Lah kula ganti. Urip saiki ing zaman wifi, masjid musala akeh padha sing sepi. Modolan mudi ra gelem ngaji do suka-suka kanthi gandrung ing warung kopi. Landi sida mok tabui apa ora? Oh sing goleki note wae ya. Iya cah, oke. Tabui. Ayo hadroh alaina. Shalli Nabi Muhammad sallallahu alaihi ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'a ya Rafi'a sani wa
hatiye ben uripe mukti ono tarasa ben uripe ora cilaka kuwi sok tak nek diundang neh. Allah sholala Muhammad. Dadi ilmu yang terbaik masjid musala ayo kita gongkan kita ramekan karena podo karo Recep termasuk ulang tahunnya ibadah sholat. Pokok awak dhewe tenanan yakin awaluma yuhasabu bil abdu yaumil qiyamah as-shalah. Titenono ngetenono sok sing ditakoni dhisik dhewe nggih urusan sholat. Mangkane ayo sak iso sak mampune nggih berusaha demen nglakoni ibadah sholat. Mergane napa lis awake dhewe yakin urusan apa ae fa in sholuhat wis to lek salate awake dhewe bener amal yang lainnya juga ikut bener. Mangkane to ilmu yang terbaik hidup kita hanya sesaat. Lingguh neng kene iki lho engko lek wis bar mesti mulih kabeh. Padha karo awake dhewe ning alam donya. Ning donya ndak suwi lek wis ketekan jenenge mak jendit. Lubah. Ya ora. Wong mati ora obah, yen obah ngedeni. Yen urip sregep ngibadah kok golek duit to. Duit ki sanipan. Memang ilmune Kanjeng Sunan Kalijaga kon golek duit niku ben rodok penak dirungokke. Sakjane duit niku kon numpukne padha karo ngibadah. Lek awake dhewe duwe duit tinggi apa ae gampang. Lek awake sregep ngibadahe sok tinggi buka swargane ya gampang. Ngono lho karepe iki. Mangkane ilmune Kanjeng Sunan Kalijaga dayae. Oke ini ya enak toh. Beberno klosone bedah tembelen jadah pakakno lirih buan termen sune mati kuwaen ini ngocok ae toh. Duh, niki lho ilmune yang terbaik. Dayoe teko sak mampune, sak pahame ngertenono. Iki lho perintahe salat wis tumeka beberno kloso, tembunge atimu marem-maremno. Padha karo awake dhewe ana masjid ana musala iso ngrungokne wong adzan marem-mo. Ojo sampai ketika enek wong adzan lekas ninggu layah-layah krungu adzan hayya ala salah malah pegel lah wis adzan kudune alhamdulillah. Lho wong sing krungu adzan penak wae urung mesti budal. Allahu akbar Allahu akbar urung mesti budal apa mana adane wong melis Allah wang barala oh akbar enek wong kene ngono kuwi enten sinten segane adan wong itu wek hah ketu ijo aku kuwi lho ngeten iki lho kanca-kanca nom-noman suarane penak kadang kon adan ora gelem. Akhirnya ngendi-ngendi masjid-masjid musala-musala sing adan panggah tuwek. Lah enggak wis rata-rata ngoten niku. Makanya ayo kita ramekan karena dengan Rajab ini kesempatan kita untuk mohon kepada Allah karena tidak ada jalan yang lain. Lewis diberkahi di bulan Recep bodo karo dongane para nabiyullah lek mlebune bulan Recep dongane Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan ditambah dengan Rabbi firli warhamni wa tub alayya kok kelem maca bendina 70 kali Rabbi firli warhamni wa tub alayya maka jasate diharamkan cedek dengan neraka sallallahu Nabi Muhammad. Bayangkan kok bendino gelem maca Rabbi fili warhamni wa tub alayya Rabbi fili warhamni wa tub alayya jasadnya diharamkan cedek dengan neraka cedek tok diharamne
apa neh mlebu neraka diharamkan. Mangkane mumpung sik ning bulan Recep bodho sering-sering ngibadah lan pasrah marang Gusti. Allahumma barik lana fi Rajab wa sya'bana wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa sya'bana wa balighna Ramadan. Tak tabu dhewe iki malah niki. Lah, tabu ana Kang. Oh, ya 50.000. Pengen tambah, aku ya paham ngono kae. Lah biasane ngamen lho mek 2.000. Sik pirang lagu ngaji niki, Mang? Ya pengen tambah njaluk Mbah Lurah. Lah cah kene kok. Lo sholawat Muhammad. Bareng-bareng donga nggih. Allahumma barik lana fi Rajab. Wa sya'bana wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa sya'bana wa balighna Ramadan. Allahumma barik. Ya Allah berkahi kami ya Rabb fi hadha Rajab syahrul 'azim syahr mubarak wa syabana wa balighna Ramadhan. Allahumma barik lana fi Rajab wa syabana wa balighna Ramadhan. Donga ya Allah kula nyuwun barokah ing wulan Recep. Ya Allah kula nyuwun ngibadah ingkang sregep. Ya Allah kula nyuwun iman Islam ingkang mantep. Ya Allah kula nyuwun kanikmatan ingkang jangkep. Allahumma barik lana fi Rajab. Allah Allah ajabna wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa sya'bana wa balighna Ramadan. Iki ilmune bahagia, makanya Recep kita harus bahagia. Bulan penuh berkah, bulan penuh rahmah, bulan dilipat gandakan nikmat dening Gusti Allah. Apapun yang kita jalani podo karo ngeten iki, KKN dan panitia dan masyarakat sakit nyengkuyung sarang-sarang, dilipat gandakan nikmat dening Gusti Allah. Yakin pokok awet iso pasrah marang Gusti Allah. Apalagi yang kita harapkan ingin cedek dengan Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah cerita kula niki dalam beberapa hari niki dipun timbali teng Kemenak. Kula kan berangkat haji malih. Ya nggih langsung nggih ngestakan dawuh siap aku ya ngono. Halah wong haji niku lu murah, masa bayar 60.500 murah. Sing larang ki syukurane. Tak dongakne jenengan sok iso haji kabeh. Ya pengen. Kuncine mung siji, daftar. Ora ono liyane. Nggih, daftar. Daftar per Januari niki budhale 2096. Ya pondak remek ya. Tapi mergo sistemnya berubah nih, berubah punan sistem niki. Jadi daftar per Januari niki budhale 2054. Nah, kalau nanti tahun ini betul kata Pak Presiden tambahan kota, ada penggabungan, ada pendampingan, gitu. Kemudian yang napa jenengku sing tua-tua nggih dibudalkan. Insyaallah daftar per Januari niki budali 2047-48. Sik mending. Yang sekarang usia 60 tahun dang daftar. Nanti 7 tahun 8 tahun akan ada pengkhususan berangkat lebih dahulu. Nah ini lagi lendak tekengane langit
Dak iso niki tenan mergo haji niku ya panggilan Allah. Nggih. Wis to, ora usah mikir suwine lek budal, sing penting daftar. Daftar urung kok geger. Nggih, justru malah ketun sing sawayo ombo urung sempat daftar ditinggal mati. Anak putune sak mantune eker-ekeran urusan warisan. Nggih. Lek ngelumpuk nih bondo esuk awan sore bengi sikil dadi sirah, sirah dadi sikil. Lah ngono tinggi daftar haji kok iman, mumpung si urip sing sawai ombo doleng, sing mobil akeh doleng, bojone ngrekene kok didoli piye. Cocok lah piye angel ram diomongi ya. Loh niki penting niki. Makanya kalau ketika 2019 bertugas haji, kalau teman-teman ketemu dengan Said Asim bin Abbas bin Abi Al-Malik Al-Hasani, pas waktu itu Mbah Maimun Zubair sedo, beliau sing dadi imam. Mari ngoten kalau suan datang Said Ahmad bin Muhammad, suan beliau di Bahrain, akhirnya pindah ke Said Asim bin Abbas bin Ali Al-Malik Al-Hasani. Ketemu dengan beliau, kalau dikit pun ijazai, lek pengen urip gampang, niki tak paring jenengan. Uripe gampang, nyambut gaene yo gampang, rezekine yo gampang, seduluran yo gampang, kon ngakeh-ngakeh ne maca selawat Jibril. Niku lho, sallallahu ala Muhammad. Kula lakoni niku. Mangkane pun sampai dikisahkan sing pertama kali membaca selawat Jibril nggih menika Nabiuna Adam alaihi salam. Setan jenengan ini mirengnya kulo ngaji apa ndelok kulo ngaji to? Mirengnya apa ndelok? Oh, karo ndelok, karo ngelok nih barang. Ya, kiai kemblinti men. Sing kemblinti lho sapa? Aku sing ngene iki ngaji ya guyon, ora apa-apa. Lho, wong lek iso guyu tembunge sehat, sementing lek guyu kudu enek kancane. Lek guyu dhewe berarti ayo ngoten wes. Ternyata ketika Nabi Adam diturunkan teng alam dunia, berjalan berhari, berminggu, berbulan, bertahun, tidak pernah ketemu dengan ujungnya. Sampai donga. Rabbana antallahumma anfusana wa ilam taghfir lana wa tarhamna kullana minal khasirin. Duh Gusti, nyelot wengi kok nyelot kathah mimi. Pondang didongani kendang wis ini. Engge jenengan penak nyusapi ratek ketok apane kono lampune. Kono kok dene blas ya men tak sawang kalih. Oh, apa kena minyak wangi ini mak-mak kuih lah ya. Nek cacah ki ambune ya ora tak guna bing sampe ini kayak gini. Jan nasib. Allah salam Muhammad. Allah salam Muhammad. Akhirnya pun ketika donga berjalan berhandak ketemu ujungnya, turunlah malaikat Jibril mengucapkan salam untuk Nabi Yuna Muhammad yang ada di Lauhil Mahfud. Akhirnya kan moco sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Nah, niku dadi kisahe Kanjeng Nabi Adam akhirnya pun ketemu dengan Sayyidina Hawa berada di Jabal Rahmah. Dadi lek pengin gampang sembarangane, sering-sering ngomoco selawat Jibril. Sing dodolan pengin laris ya sering maca selawat Jibril. Ya, ngeten Kang Sis, kula niki pernah tak caken mulai haji 2019. Bojo kula ngomong, "Bah, ketoke motor Nmax penak lho, Bah." "Lah nyapa kon penak? Kan Abah lemu, aku lemu." "Lah terus, man tumpai wong loro kan penak, Bah. Bodho lemu iki bani gedhi. Lho, kita kan sudah punya Vario, kita punya Mega Pro, kita juga punya motor sak monten kathah." "Nggih, kula niki motor kula kathah enten 16." "Nggih, tapi nggih elek-elek, Mbah. Ya Vespa, Honda Kalong, Yamaha Kancil, ngoten niku pokok lawas-lawas." "Nggih. Ya mobil baru 6 no pinten niki sepoko ya. Ya elek-elek." "Ngomong kemlinti ora ndudohi. Musto mahasiswa ora dadi pegawai negeri ora apa-apa, sing penting sukses." "Kok sugih? Sing penting sukses." Nggih. Kula niki mboten ngulang teng UIN, tapi kula niki ngaji teng pundi-pundi diarani dosen UIN. Nggih, kula nggih punya perguruan tinggi, kula nggih punya kampus, kula nggih punya SMP, kurang punya MTS, kurang punya aliyah. Gampang. Kula nggih usaha teng griya, dodolan cilok, di bengkel motor, barang ngene. Nggih, wae tonggoku tapi.
Allahumma shalli ala Muhammad. Nah akhirnya pun bojolah pengen duwe enmek, lha tak bilang, kamu pengen bu? Ya anu bah, ya jasa iki lho bang, nembe haji masuk tuku motor enmek, masuk baru 4 hari beli motor lho. Ndak apa-apa, aku tak takok dhisik teng dealer. Kula ngebel, Pak Haji, nggih Gus. Aku takok regane enmek saiki piro? Pun mengki kula kirim, jangan pengen to. Lah aku ki takok ora pengen regane enmek piro? Ngeten Gus, pun to. Jenengan mengki kula paringi, wis to tanpa panjenengan kula niki wis pokok duwemen. Pun mengki rasa mikirnya pengen warna apa? Hitam, putih, apa ireng? Demen kula niku ya putih. Pun mengki kula kirim putih. Hehehe. Sik to. Aku ki takok regane lho piro? Pun gampang. Assalamualaikum. Ditutup. Tapi ki lek guyon. Jam setengah loro awan datanglah warna putih NMAX 2019. Bayang no, ora kula niki malah demen lho iki, bingung. Terus iki lek mbayar piye? Jadi. Ya akhiripun ngeten mboten selawat, Mbah. Terus tak takoni, tak jak mlebu ning omah, sik to Pak Ji. Karepe jenengan piye? Akhire kula kene ngopi, akhire ya ngopi dhisik, bismillah. Jangan wis anyep jejep. Terus sik to Kang Haji, karep jenengan iki lho piye? Pondok Gus, niki kula niki ndamel program kagem para kiai. Niki kados ya makrus ngunut niku mboten usah bayar. Bayangno. Subha, kula ndak anak soleh ya ora mungkin. Tenan iki. Lho, kula ya semakin ndak percaya kula kok ya ndak bayar iki piye? Sik to Kang Haji, kok ndak bayar iki piye? Ngeten Gus, ini nopo jenis uang muka nol, terus DP nol, semuanya pokoknya nol. Lajeng nggih bulan depan angsurane. Tiba iki ngangsur to aku. Tapi ketika dihitung niku luweh murah ketimbang cash. Jadi cara cash waktu 28 juta niku hanya sekitar 25 sampai 26 juta. Dajan, ya, mbok anak soleh Kang Sis, ora ngono ndak iso niki ya. Akhire wis ngene Pak Ji. Sekadung kisinan wis ora apa-apa, saya tak ngambil. Paling minim berapa bulan? 10 bulan, Mbah. Ya wis, 10 bulan. Deal, deal. 10 bulan kula ngangsur. Bulan pertama, kedua, ketiga sampai bulan ke-6 iso bayar. Iki nyot akeh iki nyapa temu bengak bagi. Nggih. Koro-koro enmek. Sampai bulan ke-6 iso bayar. Bulan ke-7 wis ndak kuat bayar. Wis bingung, wis cutel. Iki gek piye? Wis jam 10 punjul. Nggih, punjul 5 menit. Wis apa terus? Wah, ora padha iki piye ngene kok. Nggih, kula niki bali iki mengke dateng makom. Kula dinteni para kiai teng makom Syekh Basharuddin nika. Nggih, apa sakono biyene ngene ya. Sing penting kene, kuwi jenenge penake, mareme, senenge, gampang nyalahne kan. Dan kok sering ngono ki sampean titene sok wala-wali jaman akeh wong salah ning ora gelem ngakoni kuwi jenenge suket kok roh ta bodhe iki wong salah ora gelem ngaku suwe-suwe sapa wonge sing alah-alah cak sotan meneng betah deh. Mripatku wis ngerti sak nyatane kowe selak golek menang mo. Halo Pak DPL sing medeni sing terakhir iki lho. Tak tandur pari jebul dukule malah suka. Iki medeni suka teki. Akhire kula 6 bulan kemudian wis ndak kuat bayar. Bingung. Kula suwani yae Markus teng unut. Bah, piye le? Terus niki pripun lakone? Enak apa? Lah ngulo niki nderek panjenengan diparingi motor NMAX terus saiki ndak kuat bayar terus piye? Kaya apa lali? Napa, Mbah? Kalau haji karo awakmu ketemu dari Said Asim, nggih, diijazahi. Napa? Kon maca selawat Jibril. Terus pripun bahasane? Kuwi wacanen telung bengi. Wektalipun ya bengi bar tahajud. Ping pinten, Mbah? Saakeh sampai kamu tertidur. Akhirnya kamu bilang, gue kalau lampai, pas ngantuk. Berarti pas ngantuk, kalau sholat tahajud, mari mau cepat yang peng lima, peng enam, wis turu. Sholallah. Wis hilang. Telung bengi kalau lakoni. Alhamdulillah, ye. Hari ke-4. Bantan, kalau teng dealer. Teng dealer. Pak Ji, gue alhamdulillah, bro.
Ngapunten Pak Haji, kulo dereng saged bayar. Pun to Gus, mboten napa-napa. Lah napa? Niki pun enten sing bayari panjenengan. Subaha. Terus sinten Pak Haji? Pun to, ndak usah mikir. Sementing jenengan lan keluarga pun aman. Bulan ketujuh niki pun enten sing bayari. Alhamdulillah. Sampai bulan ke-8, ke-9, ke-10 kula sampai tibel konjumuk BPKB. Wis enek sing bayari berkah sholawat Jibril. Sampai bengi kula ndonga nangis, ya Rob, masih ada orang yang baik di dunia ini. Engkau berikan karunia rezeki, mereka berikan kebaikan untuk orang lain dan dia pun tidak mau menunjukkan pada orang lain. Muliakan keluarganya ya Rob. Kula mbrepes milih, kok si enek wong apik kaya ngono. Bayangin. Allahu Akbar. Mari ngoten bojone nyanding nopo lebah, jan kok susah istriku. Ada orang baik pada kita, pun tobah. Sing penting disyukuri. Iya, aku ya paham. Tapi saya penasaran siapa itu? Bah, pun tobah. Sing penting lunas. Iya, lunas, tapi siapa? Bah, niku sing bayari kula. Kok langsung saya, lah kok ora mung piye sampean iki? Kene ben-bengi donga. Njenengan ngapa kok? Lah piye kok kene ben-bengi donga malah tipe sama sing bayari. Pun tobah sing penting tuntas. Iya tuntas. Sok-sok omong lo ya aku ya ngono. Loh, itu semua mergo berkah sholat wajib. Entah piye tinggal ngopi ae. Arep entek gek dongane gek muleh bismillah. Duh, saestu lho Kong, niku tenanan. Nggih, sampai niki Corona 2022. Niku sakniki pun ngeten teng darahan kula, ben panen sing diwaca shalawat Jibril. Nah, ada critane ngeten. Enten setenggan kula darah Boyolangu. Bah. Niki nopo dungane? Nopo? Kula niki badhe ngedos benjing. Lah terus Allah menurunkan wabah. Nopo niku? Sing etandalan niku api-api. Lah sing kula ndalan niku bodho anu gabek mokropokan niku lho. Napa sing mriki ngarani? Senes, boy sing niku lho, enten sing koyo gabuk-gabuk ngoten niku lho, napa istilahnya? Gabuk-gabuk. Nah, potong leher. Terus pripun, Mbah? Benjing ketika ngedos kesane angsal kathah. Ya angel to carane iki. Pun ngeten, besok jenengan ubengi sawahe karo maca shalawat Jibril. Ya bayang lho. Lho, niki ijazah dilakoni mubeng sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus alhamdulillah. Jam 3:30 kula tiba. Alhamdulillah, Bah. Niki asal rong trek. Alhamdulillah. Kok iso piye? Nggih, Bah. Wingi niku tiange niku bakul lho, Bah. Lah tibake bakul sing nang mahku kae. Lah bakul memang goleke akeh. Mergo pas dilalah regane murah. Ya ngono to. Mangkane para bakul-bakul lek ping laris maca shalawat Jibril karo ditulisi harga turun pada saat pengajian. Nah, insyaallah laris. Wassalamualaikum Muhammad. Ya habibi ya Muhammad ya arusan kafi kau ini ya Rasulullah ya habibi ya Muhammad ya rusan kafi kau ini ya muayyad ya mubayyad ya imam balataini sarang sarang Allah sallallahu ya rab ini semua darimu ya rab sallallahu takdirkan kami mudahkan kami semua dalam menggapai ridhamu ya rab dekatkan kami dengan kekasihmu Nabi Muhammad assalamualaikum ya rasulullah assalamualaikum nabi Allah isfa'ilana ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam anta samson
Anta badrun Anta nuran Fauqa nuri Ya Rasulullah Anta samsun Anta badrun Anta nuran Fauqa nuri Anta Zero wa ghali Anta misbah usuturi Sarang-sarang Sallallahu ala Muhammad Sallallahu alaihi wasallam muni apa ndelok ngop. Ah, muni aja ndelok ngop nggih. Karena dengan kesempatan ini Allah akan turunkan rahmat kepada kita semua. Kita doakan semoga KKN UIN Setulung Agung mahasiswa dan mahasiswi selalu dimudahkan oleh Allah dalam melanjutkan ke jenjang akademik selanjutnya dan insyaallah membawa kemanfaat dan keberkahan. Khususnya kita doakan UIN Setulung Agung terus jaya, terus bermanfaat karena mohon maaf yang luar biasa ini perlu kita sampaikan. UIN Setulung Agung satu-satunya perguruan tinggi di Indonesia yang terbanyak pendaftar mahasiswa di Indonesia. Tepuk tangan dong ya. Sekarang ini berusaha kan mendirikan kesehatan, kemudian pertanian. Pokoknya jenengan kok kuliah ora satu atau cukup di UIN satu, insyaallah akan dimudahkan dalam mencari pekerjaan. Kuncine maca selawat Jibril. Monggo donga sareng-sareng mugi-mugi Melis dan sekitarnya oleh Allah diberikan keberkahan, masyarakatnya rukun semuanya, kerjaannya gampang, putra-putrinya soleh-soleha, sakat istiqomah anggene mun ngibadah. Dengan bulan Rajab ini moga-moga Allah menurunkan keberkahan untuk kita semua, kita sakat ngibadah kanti istiqomah di bulan Rajab. Sa'ban juga dimudahkan oleh Allah lan moga-moga sakat dumugi tenggene bulan Ramadan biadinnya salihah wa kuluniyatin salihah bi jabati kabul bisiril Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wahdal tawallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu an kulli sahabati rasulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin. Hamdan na'imin. Hamdan yuwafi ni'amuhu yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi jalal karim wa azim sultanik. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan wa ja'al hadhihi kulliyya alfa alfi ni'matin wa alfa alfi rahmatin wa alfa alfi hidayatin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Duh Gusti, kula nyuwun dateng panjenengan mugi-mugi ingkang hadir niki kadadosaken tiyang keluarga masyarakat jamaah ingkang bejo donya wal akhirah, mulya donya wal akhirah, sukses donya wal akhirah, sugih donya wal akhirah. Kabarkan putra putih soleh soleha ngabekti datang tiang sepah istiqomah anggene pun ngibadah, selamat dunia ini pun selamat akhirat ini pun katepihakan sangking bala, katepihakan sangking ponco boyonin dunia ponco boyon akhirat. Ya Allah, kami mohon kepadamu ya Rab, damaikan bangsa kami ya Allah, rukunkan negeri kami ya Allah, dalam pemilu nantinya jangan pemilu yang damai ya Allah, siapapun yang terjadi berikan menjadikan keamanan untuk bangun bangsa ini ya Rab. Hadza min fadli la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sarang-sarang Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin bisiril Fatihah. Auzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa la tu'allina amin.
Bapak Ibu, makatan yang kula matur, ngapunten ingkang kathah, muga-muga wonten manfaat barokah dan muga-muga sanes wekdal saged pinanggih malih. Sebagai bentuk kita ini sehat, mohon tangan kanan di atas, yang kanan di atas ya, melambaikan tangan di atas, semoga semuanya sehat, lambaikan terima kasih, sampai berjumpa kembali. Wallahul muwaffiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.